Para hadirin yang berbahagia, kembali kami keluarga besar Putra Pandowo menghadirkan sederetan artis topnya Jawa Timur. Ayo Dolar bergoyang bersama Putra Pandowo Reza Bliring CS. Monggo Pak Reza Bliring, iki Bliring apa blereng ya apa? Heeh. Lek wengi ya blereng, lek ya ini sik Bliring. Heeh, iya. Nah, diparingi dalan. Oke. Monggo Pak Reza Bliring. Bareng Putra Pandowo. Oh, kawin nak mas. Panti Community. Ya. Hai. Mas Tompel aman. Aman. Oke. Keluarga besar Kisastra Jendro Monggo Pinara. Umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak rasa kowe sumanding wong liya Pak Sabla. Umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe nyanding wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya Putra Pandowo lagi. Masih mana-mana Putra Pandowo. Panti Community. Oh, kawin nak mas. Ismaya Audio Production. Mare. Ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresna murah ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno atiku Jogja Solo. Oh oh. Iya. Oh enak no mas. Enak. Pepe Padiamuno. Ora sepele.
masih black. Susah senang Di mana dirimu dong? kabeh dilakoni. Monggo masih black. Ya, ya. Eling Oh, ini nama Mas Gembong. Dinas Pengairan. Terima kasih. Janji tresna murah ono liyane yang atane saiki kowe ninggalake aku. Duh Gusti kuatno atiku. Duh Gusti kuatno atiku. Ya, ya, oh ya. Iya, satu tembang lagunya sudah ini. Iya. Iya, barangkali ada yang mau request, boleh sekali.